Abimanyu nalika isih bocah. Nalika isih dadi bocah, Abimanyu kelakon diranake nata ing Plakawati, Prabu Angkawijaya lan patihe aran Jayang Mustika. Kang duwe kekarepan arep garwa Dewi Wara Sumbadra. Kang wis diwungku garwa dening Arjuna kang lan peputra Abimanyu. Prabu Angkawijaya lan Jayang Mustika tiwas saka tangane Abimanyu. Sukmane anjing ana ragane Abimanyu lan negarane uga banjur dadi kesatriane Abimanyu. Abimanyu pisanan dawuh karo Dewi Siti Sundari atau Siti Sendari, putrane Prabu Sri Batara Kresna ing Dwarawati. Jadi Abimanyu iku putrane mantune Prabu Kresna. Sabanjure kanthi sesideman uga Krama antuk Dewi Utari. Putrine Prabu Matswabati ing Wirata patutan siji asmaraden Parikesit ya paripurna kang ing tembene jemeneng nata ana negara ngasitane saburahe perang Baratayuda kanthi jejeluk Prabu Kresna Dwipayana nungguk semi karo jejulukake ingkang iye butune Abiyasa iya Wiyasa. Gugure Abimanyu ing perang Baratayuda, Abimanyu bisa kelakon bedah gelar perang Cakrabyuha sing dipandegani Pandito Durna Nadyan akhire gugur kanthi tatu arang ranjang amarga diranjab gegaman marang Kurawa. Mula lakon Abimanyu gugur uga asring karan ranjaban Abimanyu gugur kang pancen ngeres-resi. Ing peperangan Abimanyu wis tatu arang kranjang lan katon tanpa daya, nanging isih tetep maju. Lesmana Mandakurawa, ia Raden Saroja Kusuma, putrane Pak Prabu Duryudana. Kang pingin merjaya Abimanyu, banjur maju nyaketi kanggo gawe keris wigan. Keris iku arep kanggo nyuduk Abimanyu. Lesmana manake krisa manang Abimanyu kang jalare tumeking pati, nanging sadurunge Sukmana mencat sakaragane, Abimanyu uga kasih nyuduk Lesmana Mandakurawa nganggo pulang geni nganti sampyuk. Uruk Lesmana Mandakurawa mati. Sawise Abimanyu gugur, udan tangis para pepunden Pandawa, Arjuna sumpah yen dina iku uga ora bisa mateni Jayadrata. Dheweke luwung lampus diri, dening para Kurawa Jayadrata diumpatake ing gedung waja. Dijaga rapat pamrih supaya aja nganti bisa dipateni dening Arjuna lan Arjuna dhewe supaya kelakon tata glondong. Lampus diri kanthi cara pati obong. Nanging bab iku diwunengi Prabu Kresna, botohe Pandawa. Jayadrata dipancing murih mungak kahanan jaba liwat jendela. Ya nalika Jayadrata angak-anguk liwat jendela iku, Arjuna mlepesake jemparinge Kyai Sarotama. Ngeneni janggane Jayadrata saengga tugel tel lan sirna mergayu. Sagugure Abimanyu, Dewi Siti Sendari Nedya Belapati ambyur ing panjaka utawa tumangan. Dene Dewi Utari sing nalika iku nembe mbobot sepuh wijining calon ratu tlatah Jawa isih bisa digolehi dening para pabunden. Congratulations, work so hard, forgot how to vacation.